Ibu pilih sampun pikanto sasimitan saking pangarsaning pawiwahan tepah regen. Ibu pilih siriat mojo tematen sarimbit sampun kawis tinggal rawuh, awet saking menikau badikulat raken tumapaing toto jeringkang spisan. Namung sateringkipun kabur wakan badikulat raken engkang keparenghan nampi pasreng siriat mojo tematen sarimbit, nun nge bopo selamat wicahyo. Jumun ngepun bopo wicahyo, badi jinajar untuk sularno hati suwarno, Miwah Bapak Sumardi ingkang menikah di rumah teng, yang, yang kinar cundakan lumak yang lumaksono, sihat moja teman tensa rimbit, sampun siapa yang gati, siapa yang diri, kebarang obinara, wanten kiriwa baharikian, yang seperlu badai keluar terakan, tumapa yang toto jaringkan ongkos pisante. Saya kong pura-tama kagung Bapak Teringkatan, saya kong hormatan. bapak pilih sampun kawes tinggal sirat mojo teman ten, Sarimbit sampun rawuk. Awet saki mpuni kawes pisan maleh, badai kulatarakan, Tuma paing toto coroing kang pisan. Nunggi pasrah panampi pi sirat mojo temanten teman Sarimbit. Wadidin ngekepareng hanam pi masraing sirat mojo teman-teman Sarimbit. Nunggi popo selamat wicahyo. Cuma nungpun popo wicahyo, badai jinajaran teka sumbul niki bapa Sularno hati Suwarno miwah bapa Sumardi. Engkang menika dumateng ingkang kinara jun dagang nglaksanan sumenggunun keparenga pinarak wonten madyaning griya paharegiyan. Engkang menika sasana pangandika iki kula Dumateng bapa Slamet Wicahyo menapa dene Sularno hati Suwarno miwah bapa Sumardi Keparangan jengkar saking palenggahan, Syaperlu yang mangkit, Nampi pasra yang syariat mojo teman Ten, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahirrahmanirrahim Penjenani pun poro bin sepuh Sesepuh hingkang satu hu Dahat kina bektin Penjenani pun poro pangemban Pangembating projo Ingkang satuhu kula hormati Panjenenganipun para alim para ulama minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi Para rawuh kakung putri ingkang tansah sinuwun bakurmatan langkung rumin, kula nyuwun pangapunten kang tanpa kendhani nggih awit kabekso ngadeg ngemplil kamar dikan panjenengan sadawis karena ning kalengan dalu menika kula kadhawan sulih sarira saking panjenenganipun bapa surahman sakeluarga ingkang dalu menika supados matur mangersanipun panjenenganipun bobo, Bambang Begimin sakali sak keluarga. Ingkang ing dalem menika kasulih sarira panjenenganipun Bapak Slamet Wijaya. pun, para rawuh geng semutri nganten saklawan mati. Mboten kesupen langkung rumin sumangga sarengan kalodhareaken puji syukur. wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Jahwet pun panering pinten-pinten rahmat nikmat hidayah menapa dene dumateng kita sedaya kadhidhing kalengan dalu menika kita tansah pinaringan rahyu lijeng mboten wonten alangan satunggal menapa saehingga saged netepi mlabeng kan dadas pamulyoipun Bapak Bambang Dugi min keluarga Ingkang in, dalem menika sampun kepareng ngawontenaken ngawon tasaguran ngunduh putra pinanganten sekalian. Para rawuh kakung sumbetingan tansah kula hormati. Utaminipun panjenengan Bapak Slamet Wijaya ingkang kula hormati. Ing mriki perlu atur uninga pilih putra pinangan dan sekalian. Sampun kalampan ijab kobul. Rikala wulan Agustus tahun kali hewu walu, wanci jam walu wantening dalam malang jiwan. Selajengipun saking kersopan dan bawa-bawa sekalian, putra pinangan dan sekalian ini, sampun kalampan kawi wohok, kawi suduh, ini kalau wasi yang wanjitabu songo ini yang senadianta kan di prasojo, kelampankan di saimbotunwantara langan satu ngak menopo. Penyanyi pun bapak selamat wijaya yang kan tanca kalau hormati. Mengkahatur kalau selajengi pun, min kula minangka sulih bobo panjenengan Suraman sekalian ngaturaken salam salat alim mugi kunjuk wonten ing leresa panjenenganipun Bambang Tuki sekalian kanthi atur asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ingkang salajengipun minangka apa sing kadhipisan kaula Ing kalengan menika kula kedawan nyowanaken putra pinanganten sekalian. Ingkang keting dalu menika saking gresa panjenenganipun Bapak Bambang begimin sekalian. Putra pinanganten sekalian badhe dipun tepangaken dumateng para pinisepuh sesepuh menapa tene dumateng para warga masyarakat ing lingkungan ngerangan ngawananing mriki. Mila awet saking menika saking Kersa Panjenun Bobo, soraman sekalian, putra binangan ten sekalian, sampun Sad rawuh wonten ngersa panjenenngan. selajengipun menggah mengkah kalksana ini pun tasa kuranging da menika sawwaatahipun kha semanggak gelmuan dengarso sekalian. Namung seru panyuunu berpanjenun Suraman sekalian. Monggo-monggo sami samat sinamadan. Pundi ingkang kawakang paring sesulang. Dumateng putra pinanganten sekalian, murih cekap. sangunipun anggenipun badhe gebyur wonten ing agung. Awit saking menika, monggo sami samat sinamaden. Wonten, menawi wonten ing dalem riki yih datis tanggal jabun panjangun bobo Bambang Tegumin sekalian semanteng nuki menawi wonten ing malang jiwan datis tanggal jabuun panjangun bobo Surahman sekalian panjangun bobo, selamat wijaya yang akan saya kehormati buatan yang kata yang akan perlu kalaudarakan namun buatan kesempatan nuki kalau nyuan panggabuntin engkang tanpa pemindahan makanya anggen kauloh nyuan agen putra pinanganten sekalian kanti panggombio engkang sakit awes kata hibun makanya kurang sukaran aneng penggantian awes saken mawantu-wantu kalau ugin nyuan panggabuntin engkang sakit ageng-ageng hibun sakit kauloh adarakun minongkoh penutupi ngatur kauloh wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh penyanyi pun para sepuh sesepuh ingkang tuhu kinabekten penyanyi pun bapak ibu ingkang kula hormati penyanipun Bapak Ibu pangombyong temanten sarimbit saking Malang Jiwan kula matur ingkang kula hormati utaminipun Ugi saking penyanipun Bapak Untung Subagyo ingkang minangka sulih sarira saking penyanipun Bapak Surahman ingkang kula hormati sedenipun kula nyuwun pangapunten awit kula embiki cumantaka sumalana matur saha ngempil kamarjikan panjenengan sahabat Abdul Kawit kula ing mriki ingkang piniji panjenenganipun Bapak Dgumen sekalian. Kinen nampi menopo ingkang datus atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Surahman lumantar panjenenganipun Bapak Untung Subagyo. Langkung rumiyin monggo tansah kula dherekaken akan, akan. raos syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten ing dalem menika kula lan tasih pinaringan pinten-pinten kemirahan kenikmatan. Ketitik kelolaan penjanaan sakit silatu rohim Wonten ing lempah hargian Dan diujeng wonten-wonten alangan Setungan meroboh Penyanyi pun Para penyanyi sebuah ingkang yang kang hormati Penyanyi pun Bapak Ibu ingkang kang keluh hormati Utamani pun pun Bapak Untung Subagyo ingkang minangka minongko Sulisari roh pun Bapak Surahman Kawula ing mriki ingkang minangka talang atur saking pun Bapak Dugi Bambang Tugimin sekalian. Ingkang sepisan panjenenganipun ngaturaken kawilujengan menggah kerawanipun Bapak Ibu Pangombyong temanten Sarimbit saking Malang Jiwan Jolo madu. Jangkep nomor kali pilih penjani pun salam taklim katur wonten sanipun penjani pun bapak bambang tukumin sekalian Kawula ing brik <sumur> ingkang minangka saleh sulisari ra saking benyanipun kula tampi kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mugi-mugi saestu salam taklim menika saking dayane saking benyanipun Bapak Tugi Bambang Tugimen dalasan benyanipun Bapak Surahmat ingkang pun penyanyi pun Bapak Untung Subagyo ngaturaken putra pinanganten Tensarimbit Gegem neka ingkang asma pun bagus Nopi Sugiriyanto dalasan Rara Dewi Lestari. Ing mbok rawi kala wau siang panjenengan saking penyanyinipun Bapak Bambang Tugimin. Mugi putra kakungipun kaadaupaken kaliyan putra putri panjenenganipun Bapak Surahman ingkang asma pun Rara Dewi Lestari sampun kawisida kanthi wilujeng. kanthi wonten ing dalem menika putra pinanganten sarimbit kaaturaken wonten sanipun penyanyipun Bapak Bambang Tugimin. Kawula mriki ingkang minangka sulih sarira saking penyanyipun kula tampi kanthi suka renaning penggali. Ing mbok menawi kalau wau ngaturaken, mbok menawi putra pinanganten sarimbit wonten ing gawanen mugi kagulawentah saking benyanipun keluarga benyanipun Bapak Bambang Tugimin kawula ingkang mriki ingkang minangka Sulisariwe saking benyanipun sak saged Mangkeh mangke ugi menapa ingkang dados panuwun badhe katindakaken mbok menawi ugi Mangkeh, wonten ing Malang Jiwan Selamatu ugi kawula aturaken sak wadahipun wonten benyanipun Bapak Surahman. Inggal hajing pun uki mbok menawi, anggeni nampi kerawan, penyanyi bapak ibu pangom temanten sarimbit saking malang jiwan colom saking penyanyi pun bapak bambang, tugimin sa keluarga. Sa es kadah kekirangan kelebatan semuja ingkang kirang doto sakan sukore nani pengalih, Lumantara pribadi kawulo, nyuhun agunging pangapunten. Inggal menawi mangkih, saksambun ibon paripurno, Mugi saking keluarga panjenenganipun Bapak Bambang Tugimen namung saged nderekaken sugeng kundur ngantos pinangghi wonten ing keluarga Suang-suang ing mbok menawi mangke sampun putra pinenganten Sari Mbet sampun lenggah mugi keparenga Bapak Ibu kersa lelenggahan saha so, paring doa restu ngantos mangke paripurnaning pahargyan prasaja wonten ing dalem menika Kula pribadi ingkang minangka dalang atur saking panjenenganipun nglenggona kathah kekirangan kalepatan kawula ugi nyuwun agunging pangapunten. Kanthi mekaten wekdal sakwate pun kula aturaken panjenenganipun Bapak ingkang asta adi adicara sumangga wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Mekaten sampun paripurna mekapa pasrah panampi. Salajengipun temanten badhe kalengkaken Dampar para Kiai, namun saya teri pun kepada para pengunjuan toyawaning tening Ibu bambang Tugimin. Semoga dumateng Ibu bambang Tugimin kepada para pengunjuan, dumateng Sirat Mojo temanten sharing bed. Saat hari punan pun kaparinganunjuan tertawaning atau toyawaning mangke Ibu Tugimin kepada orango hangastasulintir hanya kepada dumateng Sirat Mojo temanten sharing bed. nanti dikang pinong kopan domeng lumaksono, nungi popo bambang tukimin. Megah lampaing siriat mojo tumuju, dumateng dampar bahargaan, sinartan ungeling, campur saririn kes tranggaito. Semoga dumateng dampar sari. ojo jan gambar yang tempo ana kita iki pusuk yo ngombongono tongcing gambar bar karya nanti sing mbang iso bes iler iler lumane itu wes sampe tinggal pancing